Monggo-monggo. Bawa ya nyucuk kita. Wong manis. Wis ndele kok ya konangan. Konangan tetep aja. Ya kanggo tambah kangen ta Mas Marsudi. Aku nek nang musuhan ya suwe ra ketemu karo jenengan. Kangen ya, Dik. Kangen ta Mas Jana. Masalahnya Jose ra tau ngajak. Jangan to Mas Dipo. Lah ya apa ya larang ta Bos iki? Orang Pol. Malah larang pol iki, larang. Enggak pintar-pintar. Aja larang-larang. Mas kaya aku wae lho, aku 150 murah aku. Tenan lho iki lho. Iya, itu mau dinyang aja meneh. Itu lima kenyang ya lah. Dipo iki lho jan ngayi-ngayi saiki. Mas Marsudi saiki selain anu ki MC bareng kok jenengan ki. Apa-apa diayahi, Dik. Multi Aku talent. arep ngadep MC mesake sing iki lho, ngolore iki. Lah, Iya, ya ora karo Mas payu. Danang. Ya mesake aku ya wong jenenge wong padha seniman ki ya. Iya bagi-bagi aduh, rezeki. Iya. Aku tak trimo turut lek pasir wae. Wih, golek pasir. Walah, tenane. Iya. Iya Mas Marsudi, larasipun menapa menika? 6 barang slendro. Napa Pak Marsudi monggo. Kanggo mantene. Oje. Kekaraning wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawi Apa ya tenan ku ya. Alah ya mosok. Lah Iki lho iya. dipaido karo Rika kae terutama Maido. Gegarane wong ya akrami. bondo ya rupa. Ah, iya. Dhisik ora ngono kuwi. Oh dhisik. Dhisik. Oke, nyeritake jaman dhisik. Zaman Oh dhisik. ya. Aku dhisik iki wis angsipe langsung wis kok. Kono. Konangan angsip. Oh, konangan hasil. Digerop, ya. Bar kowe digawe ning KUD. KUA. KUA. Iki matur wah iki para Pak Win iki ya biar suara. Pak sinten? Pak Win, Pak Win. Ingkang Pak Raden. Oh, Pak Raden menika wonten Oh, lah, tengah. sih. Nggih, mengke diaturi kenyuwun berkahipun. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel tan kena tinumbas arta Sip, josis. aku ya amang-amang nyawa ya. Lah mengameng nyawa ngapa lho, Kang? Kayak musuh do pirsa kabeh nek aku kok kan cerak. Cerak to. Ning pindho turan. Oh lah. Jenengan ki ngendi to, Kang? Kula enggak tarjo syukur. Oh iya, enggak ada orang. Sukorjo. Nggih, celak ya, Mas. Kula nggih awan-awan anu Pak, darah musuh Pak. Oh Nggih, lah. aslinipun musuh anu wau enggak ada rejo kae. Para seniman kae lho. Nggih, kata sih. Luar biasa nek musuh ini pitados kula. Iya, Seniman Mas. tok isine. Senimane Menika gudang jane seni. Gudang. Bapak Agus Kristianto nggih. Swantene dono wewehipun. Bapak Oh, lah, Agus sih, iya. Pak. Pak Kepala SMP Setunggal Ampel. Oh kepala SMS Tunggal Ampel. Mengke dipun suwuni Monggo. berkahipun sedaya pokoknya Nggih, ya, Mas. niki ngenteng-ngenteng gaweane tukange gambleh. Iya. Pawet berpitu 5 ya. Kaki hati. Jadi hati ya, Mas. Monggo. Jenengan bangsa ya.